Ono layang mas, ono layang, ono layang, ono layang, ono layang. Kita mau dibuka diwaga, buka sitik, buka sitik. Atur gitu loh, Pak RT. Bayar kontinuasi nah. Pak Sutris. Sutris, mau pindah ke kali di Pak Kendir. Monggo, oh ono layang mas. Oke. Ono layang mas, ono layang, ono layang, ono layang, ono layang. Kita mau dibuka di wajah, buka sitik, buka sitik. Iki wedok apa ya banci? Cek siapa? Wedok. Oh enak awet wedok ya. Tak iki ana ana layang tak macane. Siap. Kok Karang Taruna simpang 5 ninggal janji Cidro 3 tutupan. Tutupan. Ya telu. Dari Karang Taruna. Mau diaturke ya Dewa ya. Mbah Putri nopo Uti? Ngersake nopo Uti? Napa ngersake pejai endang? Telu. Oh ngoten nggih. Menika lagu niki mawon kagem panjenengan. Siap. Masuk mas, dalam oh becak pati mutiara aku raiso tayuk loh becak pati, celeng mogok, cal geledak kukur bau hei, cucur oh, cucur, tayuk, apa? Cucur ya lari, keseleo le cucur, ya wih, cak lagu wih, cak album oke kanturaken nih bu, nggih becak pati. Kaya sepinten mas. Sementen sih. Kaya ngene telan satu ayo yo. Pingin ngopo mas, kok dadak ketemu. Goyang mas, sekejap, hey. Oh, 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 hey.
Suasana, regakan suasana.